Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kabaripun anak-anakku kelas 6? Sehat nggih? Sakniki mlebet piwulang sekawan inggih menika aksara Jawa. Anak-anak kala wingi sampun nyatet aksara Jawa H nganti Ngo kalian aksara pasangan H nganti Ngong. Banjur sandangan swara wulu unine I, sandangan swara pepet unine E, sandangan swara suku unine U, sandangan swara taling unine E, sandangan swara taling tarung unine O. Saniki sandangan panyigek wanda. Layar R, wignan H, cecak eng lan pangkon. Sakniki tuladha utawa contoh. Nomor setunggal sawah. Aksara Jawa Sa banjur Wa diparingi sandangan panyigek wanda H. Nomor kalih pasar. Sami. Aksara Jawa Poriyeng Sa layar R. Nomor 3 goreng. Aksara Jawa Ga paringi taling tarung wonten ing tengah nggih diapit aksara Jawanipun banjur Ra paringi taling. Sakniki tuladha nomor sekawan inggih menika bakwan jagung. Aksara Jawa Boriyeng banjur Ka amargi Ka dipateni Wa, Kane diparingi pasangan Wa ngandhape. Banjur No dipateni Ja sami, No diparingi pasangan Ja ngandhape. Banjur Ga suku diparingi cecak. Tuladha nomor gangsal sasmita. Aksara Jawa Sa malih amargi Sa dipateni Ma, Sa diparingi pasangan Ma ngandhape. Diwulu banjur Ta. Sampun cekap semanten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.